Teng piyai Amerika yang mengadakan penelitian tentang langgam keroncong di Indonesia, beliau menempuh S3 sama dengan jenengan. Wah, luar biasa. Monggo. I'm from America. Kok dadi iki dadi medok yo. I am from America. Amerika. Hebat. Nyatane iki ya peringatan ya kuwi utawa menyambut satu Muharram 1445 Hijriah utawa satu Suro. Ya, tahun baru Islam karo tahun baru Jawa. Sing wis pancen tinulis dening sejarah lamun to ing bulan Muharram utawa ing sasi Suro iki banyak terjadi peristiwa besar yang sangat bermakna. Ya, mulo dipengeti bebarengan. Bener. Sing pengetan kuwi mau inti sarine ya kuwi kaya sing dingendikake Pak Ustad nalika sore ya kuwi mawas diri, introspeksi diri, evaluasi tumrap awake dhewe. Ya, piye carane anggene dandani pakarti, ngowahi tumindak sing biyen wis apik ayo saya ditingkatake, ewadene sing biyen ala ayo to dibuang sing adoh, gawe lembaran sing anyar penuh dengan gotong royong samat sinamadan daya dinayan. Satemah bisa mawujud ciri khas dari kota Semarang yaitu atlas, aman, tertib, lancar, asri dan sehat. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Bener, Mak, bener. Ya iki sing jenenge Semarang rumah kita ya, Mak. Pancen kaya mengkono. Wis po intine awake dhewe matur nuwun karo pepunden-pepunden ingkang kepareng rawuh saking Pemkot Semarang ugi para kadang-kadang sutresna budaya. Para kadang-kadang campur sari wis siaga. Tak suwun ya kudu melu guyu men gayeng. Ayo. Ya kudu kuwi. Ayo sinden karo pengrawit ya kudu digayengke. Ayo. Ning suasane jane penak. Yen dilakon wayang-wayang sing dramatis ngene iki penak mergo hawane utawa suasanane iki hening tenan. Dasare iki lakon ya wis dipundhut karo panitia ya kuwi Sri Kandi Wiratama. Ya prajurit putri. Adate mung diaturake lakon Bisma Gugur ning pada malam hari ini karena spesial tak aturake wiwit saka Sri Kandi lair, Sri Kandi meguru manah nganti Sri Kandi dadi senopati. Lakon telu dadekne sewengi ning anggarane mung sewengi. Iya, ngono ya. Ngono kuwi. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Ya. Monggo para penonton nyedak mriki penonton monggo. Ayo. Sembah nuwun. Ana bintang tamune ya, Mak. Ana iki ana Mas Gareng Tralala. Ya, saka Wonogiri. Biyen Karanganyar pindah Wonogiri. Ya, terus ana Mbak Elisa Orkarus Alaso. Engko uga ana bintang dari Amerika ya kuwi Mbak Hanah Mari. Mbak Hanah Mary. Ayo, mbuh sing bener apa ya ya. Oh, Miftakul Hanah. Uduh, ngawut ya ora. Iso Miftakul Hanah ora. Ayo, kae iki Miftakul Irsan lek kae. Iya. Nggih. Kagem dumateng Mas Gareng. Tralala menawi sampun rawuh monggo. Sasana lan wanci sampun sumadya wonten mriki katuran pinarak wonten pepanggungan. Ya, dikurmati. Karya besar maestro ingang lenggah oneng jalan anggrek Semarang ya kuwi Ki Narto Sabdo. Apa? Aja dipliroki. Dados. Ditinggal antri paden ke timuran bangkok ke
ya sing eling eling pepapa iku buta ya luar biasa para kadang-kadang para pamirsa kepareng nyaket mriki. Matur nuwun nggih bapak-bapak, mas-mas ya. Ayo. Tes. Sugeng dalu Mas Gareng Tralala. Sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Cahyo. Waduh. Bekti kula sungkem kula katur. Yen kula nampi sungkem jenengan mangke ndak kualat. Nggih, amargi kula menika luwih enom tinimbang jenengan. Nggih, ning tataran panggung Pak Dalang niku yang utama. Nggih, kaya kula niku namung wayang manut karo obahe Pak dawuhe Pak Dalang. Yen pakem niki lak aktore lak Cangik kali Limbuk. Nggih. Yen sisilah wayang niku Gareng kali Cangik Limbuk niku derajate luwih dhuwur Gareng. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Ya sugeng dalu Dik Cahya. Geleling ya, sehat dek. Gih, pagi itu nipul, rasihat ratakan kini kangkang ora. Gih, wah Chan, niki Semarang hebat dalu niki malam suro ten pundi-pundi hiburan kathah. Leres Mas Gareng. Terus niki suatu kehormatan Gareng saka ngesor pring iso manggung wonten nggen panggung sing gedene megahe meriah kados mekaten menika. Pripun rasane piye? Taman Taman Indonesia Kaya. Ya, Taman Indonesia Kaya. Leres. Luar biasa penontonnya, aduh banget niki. Nggih. Jane yo guyu Pak teng mriku ning mboten patek kepireng saking mriki. Nggih. Nek saking mriki umpami bapak niku mriksani mriku. Niku anggar pas guyu niku ketok ndangak ngoten Pak penontone. Lah nek sing ndangak bae ngowohi ngopo kae? Ngantuk. Nggih, wonten ing malam suro dalu niki syukuran suran Pak. Leres. Nggih, sungkem bekti katur Ibu Wali Kota, Ibu Ita, mugi pinaringan kesehatan, kesarasan, awet gagah awet sehat sing nata masyarakat wonten ing Semarang. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ugi dumateng Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Inji. Pak Wiyarso Puspo Yudo. Panjenengane kepareng rawuh wiwit sore mau Mas Gareng. Ngoten nggih. Hiburan digelar pun kawit wau sonten meriah saestu. Ketok banget niki tamane berfungsi dengan baik, Pak. Kok iso? Taman Indonesia Pintar. Mongko niki dikhususkan untuk budak kaya. Indonesia kaya. Nggih, wong kaya ning yo pinter. Selalu. Yo ngene iki karepe ben dievaluasi karo Pak E. Ngoten. Nggih. Mementaskan sing namanya kebudayaan daerah. Nah, niki dadi bermanfaat kangge dulur-dulur warga masyarakat wonten ing Semarang mriki. Yen kangen karo budayane wis cemepak ana ing Taman Indonesia Kaya mriki, Pak. Aku artinya yang sebenarnya mboten ngerti, Mas Gareng. Ning kula saged ngira-ira utawa menebak utawa jumbuh kalian wawasan kula, Taman Indonesia Kaya. Nggih, artinipun taman niku tegesipun papan ingkang endah to. Leres. Nggih, Indonesia tegese senegara. Negara. Kaya tegese gandeng temriki menika ingkang digelar namung khusus seni tradisi sing nyatane Indonesia kaya akan kesenian dan budaya
mula raneh ramokal dijenengake Taman Indonesia Kaya. Ngono kuwi. Ah, nggih. Nek kula namung menggaris bawahi iki mawon, bahwasanya Semarang menika kepingin menampilkan kekayaan budaya yang ada di Indonesia. Nah, itu lebih bagus. Garis bawahi namung niku, Pak. Nggih. Nyatan nggih. Sae sangat nggih. Wong nggih, sae meneh nek digelar iki ora kok pendak sura, Pak. Terus yo sesasi pisan. Sasi pisan ku anggarane kondi dalam rangkane apa no? Ya sing penting menghibur ngoten mawon lah, Pak. Oh iya. Nggih, wong yo melu seneng lah, Pak, pokoke entuk nggon papan panggonan sing kados mekaten hebatipun. Wah, wis ora ngimpi apa-apa iso teko kene. Mongko janem mriki lek enten garenge piyambak. Empune gareng lak nggih Semarang mriki. Nggih. Lah iya lho. Wong wau janji kali kula jarar pe rawuh rene kok. Lah nggih kula anteni kok nggih pun WA aku lho. Heeh, arep nyukurne aku jare. Wau pun WA aku lho ngoten. Nggih, ning nyatane wong tegese niku pemerataan to Pak ngeten iki. Nggih. Nggih, pemerataan. Patut sembah nutur bintang-bintang malam hari ini luar biasa, Pak. Leres, leres. Ning kula nuwun sewu Mas Gareng. Dawuh. Sangat kula garis ngandhapi menapa ing dados dawuh pangandikanipun Bapak Kepala Dinas nalika sonten kala wau. Panjenenganipun kepareng paring dawuh lamun to sejatine Semarang iki kotane wayang. Merga napa? Sang maestro pedalangan dan karawitan yang sangat kondang dan karya-karyanya masih eksis pada zaman sekarang. Ora ana liya kejaba Ki Narto Sabdo ing lenggah ana ing Jalan Anggrek sing sumare ana ing Berguta. Ya ta? Tegese pancen papan iki sing cocok kena diarani lamun to Semarang ki kotane wayang mergo nang kene panggonane sumber-sumbere kesenian wayang. Tepuk tangan Semarang. Lah ngono ben koyo wayangan tenan nek ngene iki ya. Nggih. Punjer-punjere wayang wonten Semarang. Nggih. Cikal bakale Mbah almarhum Mbah Narto Sabdo. Lho, leres. Punjer-punjere Gareng nggih Semarang. Gareng. Nggih. Pak Haji Sumarbagyo. Leres. Nggih. Ngaten niku. Nek koyo kula lamung anakan to, Pak. Kok anakan aja melas ngono to, Rek? Ya, kawi ya, kawi. Kawi. Kawi 28. Adoh banget to. Eh Mas, sing jenis seniman renek seniman gedhe renek seniman cilik. Gitu. Kabeh niku padha ora nek sing kawe. Oh nek Pake Semarang ya tetep gedhe, Pak. Wong niku ya gedhe tenan kok, Pak. Lah iya ora nek sing kawe mung bedane larang karo murah, meng ngono lho. Eh iki wong kula iki ya mung sak dermo entuk dawuh, mesine ya longgar ngestokke napa sing dadi dawuhe. Nggih. Lah ngoten to, Pak. Dawuh leres. Menika wonten Mbak Elisa Orcaros Alaso, kula nyimak teng YouTube kalian jenengan ya sering kolaborasi, ya ta? Nggih, nggih, sering kepanggih, Pak. Sering kepanggih kali Elisa Orcaraso niki. Sapa? Elisa Orcaraso. Kuwi kronse ilatmu lho ora. Elisa yes, Elisa Orcaros Alaso. Elisa Orcaros Kalaso. Yes, ben ngono kuwi luwih apik timbang deben ke Elisa Orcaros Alaso. Ayo. Ayo. Yo, Mbak Elisa yo. Yo, dikormati nganggo sing wingi nembe wae mentas saka kenceng. Sik do nyimpen ra iki cakepane. Ah, yo. Anyarne. Pangkur dangdut yo kuwi sang bintang wayang Elisa Orcaros Alaso. Ayo. Siapke to? Langsung kemawon tak tak tung tak. Dadah, dadah. Maka yuk, dadas. Noni, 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 noni. Yeah.
Mbak. Sik. Dadi nenek mau papa-papa mono nono papa. Nenek mau papa-papa mono nama-nama Loro Ji Elisa cici-cici. Ngono. Coba nggih balungane Mas. Yo. Delung entak-entak delung entak-entak yo. Dinti yo aku ki apa paling ora nek misale maju ki yo paling ora apa sing kewan-kewan mentok-mentok apa kupu kuwi dolanan lagi digaweke lagu spesial tresnane Pak Cahyo kun tadi sak rombongan gaweke spot Gus Liramu lho terharu seneng banget aku Elisa neng jane apa mau sik apa enek nggone tak tambahi Elisa Cahyo neng dari belakang aku udah nyimak dulu kok iki koyo kurang semangat jauh dari penonton mbasan aku ujluk-ujluk naik itu kok ya pas langsung ngungrum bagian sing kok bacul-bacul ku langsung bohogio sama mengoran nengo samping-samping gini bahagia ya kok bohogio iya semangat itu bahasa bahagia bohogio pegareng sehat oh sehat no tetap sehat. Panjenengan lho paling ora sedinoi ping 6 nek tanggapan. Dadi yo kudu semangat. Kok akeh men ping 6 ping pisan enek sing nanggap wis seneng kok ping 6. Lah pundi-pundi campur sari nggih jalan jenengan. Ketoprak jalan. Terus ngecor barang. Niki wau kula salah informasi, Pak E. Piye? Kula kinten nek kula wau mriki niku nderekke campur sari ngoten lho, Pak E. Terus mergo ora enek kula iki kok keterangan wayang iki mboten kula kita nek ndereke campur sari. Mula nggih kaget ternyata dugi mriki lho kok wayang ngoten. Ning ya ora apa-apa ya padha-padha nyambut gawene. Iya. Ning panjenengan seneng ikut wayang apa seneng ikut campur sari lho? Iki wong iki aku melu wayang gelem, melu campur sari gelem. Oh, dadi yo ngendi-ngendi oke. Gelem. Profesional ya kayak gitu ya Pak Gareng. Ya ngono, sik iki ngene. Pak E nyun dawuh Pak E. Nggih. Nyun duka niki wau wonten dawuh saking panitia. Nggih. Mbak Elisa terus sedaya mangke kang nembang kasuwun nyun pangapunten Pak E dipun aturi wonten mapanipun wonten ajeng. Dipun keparengaken menapa mboten? Monggo bebas mawon. Ini kan hiburan untuk rakyat. Nggih. Supaya lebih dekat dengan rakyat dan bisa menciptakan suasana yang gembira. Bebas monggo. Niki usulan penonton amargi niki ketinggal tebih sanget Pak anggenipun mriksani boleh. Pak. Boleh. Dados Mbak Elisa teng ajeng mriku boleh, terus Mas Gareng teng dalan ya oleh. Kula parkir. Nggih, parkir. Tapi enggak apa-apa kan aku sedikit jauh darimu. It's okay ya, kan. Enggak apa-apa. Namun nanti setelah limbuan sini lagi lo ya. Ya. Berarti engko ora sida lagune engko sing Elisa Cahyo ora sida berarti. Cahyo, Elisa Gareng. Pindah pun lewat pun dingin niki. Ngapunten geng, ngapunten. Percaya apa ngapunten? Nanti enggak apa-apa kalau komunikasi agak hadap belakang ya. Nanti aku enggak bisa melihat dirimu agak cek. Susah, Pak. Nggih, mboten apa, cek satu. Ngapunten. Nggih. Pak Gareng wonten ngajengan mboten? Oh, sih, aku manut Bapak. Pak, sidane kula teng prapatan apa teng pundi niki? Sampeyan ning sanding kemah lho jembatan men diterak sepur kaya sore mau. Oh, nggih, kula nderek prihatin. Nih, itu terjadi di Semarang lho, Mbak. Dulur-dulur awake dhewe muga-muga tansah manggih kawilujengan pamiwonten ingkang sakit mugi-mugi enggal sehat. Amin. Kepeksa pamiwonten ingkang sedo mugi-mugi pikantuk kasuwargan. Amin. Jenenge alangan wis ora ana wong ngerti ngoten. Nggih. Kaya kejadian kala wau nggih. Nggih. Siap ana maju. Nggak wonten ngajengan to? Ngajengan kok ngacengan piye to? Lah iya ngajeng. Wonten ngajengan. Ngajengan. Kowe kleru. Pripun? Gareng wis ora iso ngajeng ngono. Oh, panjenengan ngajeng versi wingking aku ning ngajeng. Saiki iso. Saiki pun saged, Pak. Kok kapakne? Minum biomoringan. Iki loro-loro karo bakal obat lho, Pak iki. Nganyelne kowe. Kowe kowe iki meneh apa kok ngerti itu melu kowe promosi obat meneh yeah, kene lho. Ndongake Pak Cahyo Kuncoro. Lobat kabeh. Pak, kula nderek mriku Pak iki. Monggo. Amin, Pak.
Ah, aku ijen iki nang kene malian. Kula mboten iki. Hah? Mboten. Selak ijo, Mas, selak ijo. Ada king. Wonten mriki napa ngandhap nggih, saene. Pripun Pak penonton, Pak? Ngandhap. Oh, nggih, waduh iki rasane kok Miss Universe. Waduh, ya ampun, Pak. Ngene. Elisa, kowe malah kaya wong edan ngono iki. Lagi kok ning ngandhap. Kowe saka kene, terus mudun rono, iringane sepot campur sari. Oh, yeah. Cobi kaya ngapa lah. Iki ya ben fungsi, soalnya wis sirahe wis digubet-gubet kaya ngene iki mumet kesuwen ora fungsike. Ayo fungsikanlah iki mumpung wonten. Nggih. Campur sari dari hewan daru. Oke, selamat malam Bapak Ibu hadirin berbahagia, hadir bersama Campur Sari Dewan Daru. Tepuk tangannya mana untuk Dewan Daru? Dan kita tampilkan artis terkenal, Elisa. Wonten ngajeng niki penontonnya nggih ketingal sedaya. Wonten mriku mboten ketingal namung weruh patung kula. Ternyata udah di sini ketok kabeh, ketok irunge, ketok matane. Kuwi kasar. Apa? Ya bener, bahasane Indonesiane kuwi ning ora terus ngono kuwi, kuwi kasar. Nah, kelihatan hidungnya, kelihatan matanya. Bahasa Jawanya? Netro. Unitro. Netro nek kanggene para nika netro. Nek kanggene para kanca-kanca niki kecer. Ketok netro nek kanca-kanca ketok kecere. Ya, wah luar biasa. Malam satu suro Pak Gareng. Nggih, sebelumnya dimaklumi nggih Bapak Ibu. Menika Mbak Elisa mboten asli wong Jawa. Dadi umpami bahasane dialek utawi logate kagok, mohon dimaklumi niki tidak ada unsur kesengajaan. Asli piyai saking ngerti nduk? Lampelu. Ditekoni malah nglambek-lambekke. Aku jujur loh. Kowe tak kenalke karo sedulur kene biar ora enek fitnah di antara kita. Mergo logate Dek Elisa ki neng kene kagok beda karo wong Jawa. Kulo tak kenalke mergo Dek Elisa ora asli wong Jawa. Aslimu kok ngendi, Dek? Lampelu, Pak Dek. Seko lambelu. Lambemu dhewe kuwi. Kok lambeku dhewe? Kok lambelu malah lambek-lambekke? Reng. Ta, Pak? Tegese wilayahe alamate Mbak Elisa iki saka laladan Lambelu kono, Sulawesi. SDM itu kalau bagus, cerdas, langsung berpendidikan, tes-tes paham. Lambelu lambemu dhewe. Lambelu iki bahasa Indonesiane pramulutmu kuwi. Duduk, Dede. Kuwi wilayah sing adoh. Wilayah. Iya, wilayah Lambelu. Lambelu, terus? Bae sekolah Lambelu, bapakku sekolah Toli-Toli. Sekolah daerah Lambelu. Iya. Terus bapak sekolah daerah? Toli-Toli. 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 Iya, pedek. Kok Pak Ibu-e tertawa kenal Pak karo Toli-Toli? Pon wonten nate. Nate ngemireng Toli-Toli dereng. Pon nate mireng nopo pirso Toli-Toli. Nek mireng ora mireng. Mireng. Nah, nek ya. Toli-Toli nek toli mireng ki piye anu? Anu maksudnya? Duduk itu. Apa mesle barang? Toli-toli daerah Sulawesi Tengah lho, Pak Dek. Di daerah Sulawesi Tengah. Iya. Mila matur kalih para pamriksa, para penonton, menawi dialeke rodok beda, mohon dimaklumi nggih, Pak Bu. Nyuwun permakluman nggih, Pak Bu. Pokoke kula namung setetek-setetek ngerto basa Jawa. Setitik-setitik ora setetek-setetek. Iya. Lah kok nek enek setetek-setetek enek segalon-segalon. Ya, sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit iki wis setitik-setitik. Setitik-setitik. Ora okay, setetek-setetek. Iya, makanya aku kan
gumon di sini belajar kono satu suro iki neng Jawa banyak sekali yang dilakukan neng malam satu suro ini. Ono sing berpuasa ora cegah dahar. Ya. Cegah dahar. Ono sing mlaku topo mlaku ada. Ada. Ada sing melek sewengi. Melek piye? Melek. Melek. Ya. Melek kok melek? Ya tidur. Ya. Itu ya kayak sewengi, gitu. Terus. Ono sing ngedusi pusoko. Kamu juga ngedusi pusoko enggak? Sirku yar ngedusi ning kolae ora enak. Marangi pusaka. Ya. Marangi pusaka. Marangi pusaka. Ada yang kumkum. Kumkum ora kumkum. Ya macam-macam. Itu kenapa Pak Gareng? Kamu tahu ora kenapa do nglakokake? Jenenge keyakinan utawa tradisi sing dijalankan run temurun nenek moyang kita. Untuk menyambut tahun baru Jawa. Sing jenenge siji Suro utawa tahun baru Islam satu Muharram. Nek cara luar negeri nek New Year atau tahun baru itu kan biasane seneng-seneng gawe kembang api, gawe ngombe-ngombe ya. Terus seneng-seneng karo kancane. Tapi kalau ning Jawa enggak ya? Enggak. Malah prihatin ya. Prihatin memprihatinkan supaya satu tahun ke depan penuh dengan keselamatan, ya. Satu tahun ke depan Semarang penuh dengan keberkahan, amin. Satu tahun ke depan Semarang akan semakin maju jaya sukses amin. Selamanya. Amin. Ya rabbal alamin. Kamu nganggo gelar budaya ngene berarti apik ya, Pak. Nah, ngene iki. Ya seneng-seneng. Seneng ora seneng. Kompelit ya gelar wayang ada, campur sari juga ada. Campur sari ada. Ya. Kok masalah nembang arep nyanyi diiringi gamelan krawitan enek. Saket. Diiringi campur sari monggo. Nek diiringi karo apa mau yasinan nggone Habib kono mau enek. Ya aku yo kemacetan di sana. Komplit, macet. Kompelit, kompelit. Nah nggih. Ngono pokoke sing nang kene sing baku dungane muga-muga sing rawuh iki penuh utawa kebak barokah, berkah lan barokah keselamatan. Amin. Diniati tirakatan mangke kunduripun sareng dalange nggih Pak Bu. Cocok. Pokoke gayeng ora gayeng guyu ngono wae. Ngeten lho Mas Gareng. Pripun? Ngeten. Dados niki lak malam satu suro. Nggih. Gamane wong Jawa sing ngampuh lak siji. Siji. Sabar loro melek. Gitu. Tur tiang melek niku lek sak njabane payon ngeten iki nggih. Niku tegese langsung jenengan niku dijemput oleh anugerah Tuhan, mergo langsung ke langit. Melek nganti tamate lakon insyaallah jenengan mangke nggih tutuk anggenipun momong dumateng anak putu jenengan sedaya. Nah niku. Amin. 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 Dadi iki interaksi langsung ngoten nggih Pak nggih. Nggih, interaksi saged. Nek payone ora ana apa-apa dadi dongane langsung ijabah tembus teko dhuwur ngoten Pak. Insyaallah makaten. Insyaallah, insyaallah. Nggih. Wah ya piye teko kene? Ya seneng jelas soalnya apa enggak nyongko gitu kalau ada tempat yang khusus digelar yang boleh digelar di sini ada ya adalah yang budaya tradisi gitu kan bombong bongo. Bongo, bangga. Iya, bisa ikut menghibur di tempat ini di tengah kota. Ya, di tengah kota, di era milenial, ya. Di tengah kota. Namun wayang tetap bertahan kokoh sebagai aset budaya yang sangat kaya. Mapane ono ing Taman Indonesia ya, kaya. Nah, saat ini ngeten Mas Gareng, Pak Edamu. Mbak Elisa. Niki lak manggene wonten Taman Indonesia kaya. Gih. Mbah Sukron nate ngripta langgam naminipun langgam Indonesiaku. Oh, iya. Nah, menika dipun aturaken rumiyin nggih. Nggih, siap. Nggih. Mangke genduk Umi Hafifah menika kajenge gabung kalih jenengan amargi jenengan lek piyayi kalih mongko panggung jembare semono iki tok sepi. Ayo. Nggih. Tandai. Umi Hafifah. Ha iya. Ya Om, nyedak rono Om. Nyedak rono. Karo sisan buka bonang Mas Imam. Ayo. Nggih mlakune Umi Rono. Ayo. Monggo. Langgam Indonesiaku Slendro Songo karya Ki Sukron Suwondo dipersembahkan untuk semua warga masyarakat Kota Semarang yang tercinta. Ya, Mas. Ki bar sik reng, ayo joget reng. Thank you.
Nggih, matur sembah nuwun. Umi Hafifah nyuwun tepuk tanganipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nggih. Nah, kok bali meneh ta iki? Yo bali ning kandange kene ora. Nggih, ngoten. Lah menika wonten malih, saking panitia bilih ugi wonten bintang tamu dari Amerika dan beliau sudah standby dari sore tadi, Mbak Elisa. Oh iya. Nggih. Lah, Gandeng Piaya Amerika yang mengadakan penelitian tentang langgam keroncong di Indonesia, beliau menempuh S3 sama dengan jenengan. Wah, luar biasa. Monggo mangke diapresiasi. Nggih, Mrs. Hannah Mary ya. Oke. Mrs. Oke. Hey, how's it going? Hi. How are you doing? Yeah. Hello. Hello. Hannah. I'm from the United States. It's really nice to meet you. Hi, Hannah. Yeah. How are you? Good. What's going on here? What's going on here? There's like. Yes, ngomong karo Elisa wis kaya pecah dasku ketapah iki meneh. Puppets. Yeah. There's these guys, and the bass, and the keyboard, doing all sorts of stuff, So what do you feel now? What do I feel now? Yep. I'm feeling pretty excited. Very excited. Yes, no, Dokra. Yes. I'm pretty excited to be here. Yes. Yeah, how are you feeling? Okay. You're feeling okay? Okay. Just okay, like not great. Oh, no. No. Nek oke ki mung sedengan. Jadi nek cara bule, nek oke ki mung sedengan. Berarti kamu rapati seneng. Nek apik banget, great. Ngono. Apa? Great. Ah, iya. Harus gini. Great. Oh, yes, great. No, harus gini. Great. Umat lakon apa iki? Iso ketemu wong koyo ngene malah koyo nang koyo lah iki kudu sambat karo Gusti Allah nek kula ngaten iki. Tuhan. Aku di mana Tuhan? Mumeta. Iya. What's your name? My name is Hannah. Hannah. Stand for. Okay, do you from? What do you from? Nek saka ngendi ngene kae piye? Where do you from? I'm from America. Kok dadi iki dadi medok yo. I am from America. America. Kamu bisa medok juga ya. From America. Nah, gitu. Takono Amerikane ngendi ngono. Oh iya, takon wae ngerti Jawa, Amerikane sisih ngendi? Aku iso Jawa. Lah, mbok yo ngomong ket mau ra gawe mumete wong. Ojo ngrasani. Ojo ngrasani aku. Lah mugeni iso ngomong Jawa kok pram-prom. Anu Amerikane pundi? Nggih. Amerika kitha Pittsburgh. Negara bagian Pennsylvania. Oh, Pittsburgh, tanggane pizza. Nggih, tau meneh pizza panganan lho. Ya. Sudah lama tinggal di Indonesia? Nggih, sampun 3 tahun. 3 tahun. Terus apa yang Anda kerjakan di Indonesia? Saya seorang peneliti S3 sejatuh simpul. Peneliti S3. Lah terus sing mbok teliti ki apa? Seto, reng. Oh, dalem Pak. S3 ki mudeng ora. S3. Lho kula mudenge malah S6 ya, Pak. S6 apa? S6. Sing paling apa ki maksimal ki S3, S1, S2, S3 wis pol kok S6 iki piye? Kula ndek kampus dhewe, kampus kula S6 kok. Model kampus apa? S6 memangnya apa? S6 ki sinten sumurup silit sapi saged singsot. Wong kula kuliah ning kandang sapi lho, Pak. S6 gitu. S3. Ya. Apa yang Anda teliti selama 3 tahun di Indonesia? Langgam Jawa. Langgam? Lagu langgam Jawa. Lagu langgam Jawa. Enggak. Terus apa yang kamu dapatkan dari lagu langgam Jawa selama 3 tahun di Indonesia? Neng kene lho, sekolah lho, ramong nelek, mangan nelek lho. Sekarang tahu apa tentang langgam Jawa maksudnya? Lho, lah iya bedanya langgam Jawa sama musik your country sana My country. Yes. Very different, yes. Yes. Very different, yes, no. Yes, okay. No, yes, okay. Yes, no. Okay, little body. Yes.
Yes. Apa Little Body? Silet gatel kelebon wedi. Yes. Pusing. Di Amerika, Pak. Ya. Tidak ada musik pentatonis, tidak ada slendro, tidak ada pelog, tidak ada gamelan sebetulnya, tapi gak indigenous, gak pribumi. Oh, memang perbedaannya itu. Nah, sekarang poinnya, tujuannya apa kok kamu teliti? Kok gak arbok gowar, mbok aku neng kono. Semoga bisa menjadi dosen S3. Oh maksudnya dalam disertasi saya? Iya. Oh. Yes. Tujuan apa? Tujuannya apa? Kok ndak mbok teliti tujuannya apa? Mbok wis ben rasah diteliti. Kenapa kamu suka sama? Kenapa? Ya. Jadi apa ya? Karena tidak ada sesuatu yang bisa didapat dari musik pentatonis yang tidak bisa dari diatonis. Menurut saya. Berarti orang sana mengakui kehebatan orang Jawa kan? Yes. Ya, tepuk tangan untuk orang Jawa, untuk budaya kita. Sampai piyai saking monco mawon ngegulang ilmu wonten mriki nggih, Pak. Nggih. Lah nggih mbuktekke lan liti iki tenanan apa ora babakan langgam keroncong dheweke kuwi si anatomi suara iki. Anatomi. Anatomi itu. Kaya teko anatomi tubuh barang iki piye to iki? Ora sapa mau jenenge Mbak Elisa? Mbak Hana. Tiga tahun di Indonesia sudah meneliti. Nah, sekarang prestasinya sudah bisa nyanyi langgam atau keroncong? Oh. Bisa. Coba. Umpamanya coba apa? Umpamanya lagunya apa? Mangku Purel? Gue duduk langgam tol. Mangku Purel kok langgam? Mbak menawa digawe ladrang ya iso kuwi kok. Langgam apa Mbak yang disuka? Ada Yeneng Tawang, Caping Gunung. Yeneng Tawang, Caping Gunung. Telung tahun kita rong lagu. Saya. Ada Jenang Gulo, Kadung Tresno. Ada Ngimpi Sripat Sripit. Dari semua langgam, mana langgam favorit kamu? Paling favorit? Mungkin Ngimpi. Ngimpi! Yes. Coba dibawakan. Dicobi. Tapi gimana? Aku mau, boleh? Aku mau Kadung Tresno sebetulnya. Oh, mau Kadung Tresno. Karena kemarin aku membawa Ngimpi. Mungkin ada teman dari kemarin mungkin sudah bosan dengan lagu itu. Aku sudah lihat dia. Oh iya. Kadung Tresno-nya. Nanti kalau Kadung Tresno-nya gagal ya diganti Yeneng Tawang atau Lidzekar bisa saja kan. Benar. Okay. Jadi kalau di lagu-lagu diatonis itu ada bowo apa enggak? Ada bowo, oh, iya. Tapi aku gak bisa. Tapi nanti sama gamelan gak apa-apa. Oke. Okay. Gak apa-apa. Berarti langsung langgamnya aja. Oke. Okay. Silakan. Okay, siap. Oke, okay. The ladies and gentlemen, Mrs. Hana. Amun dono yang suang, Kadung Trisno. Oke. Okay. Iringannya apa? Mau iringannya. Milih campur sari atau gamelan? Diiringi gamelan. Terserah. Lu mintanya apa? Mintanya kamu apa? Spesial hari ini, silahkan request. Apa? Campursari. Campursari. Selamat. Siap enggak? Siap. Campursari. Mas Ring sudah siap. Yang lain sedikit. Sedikit mungkin. Apa ya, wegah mungkin. Enggak, campur sari profesional, punya semua. Okay. Disketnya udah mungkin, dibawa. Mungkin enggak suka lagu. Disket. Oh, profesional kok disket. Nah. Oke, sudah siap? Inilah penampilan Mbak Hana. Ya, Miss Hana dari Amerika. Lagunya Kadung Tresno. Aku suka mburi weh, nontonnya kok mburi. Nonton pupune kok mburi, wah jangan kaya dikai neon kayak 10 watt. Gitu. Semlenos putih ngono. Gareng. Lama tuh katang
Iwan Daru Semarang. Kinatian rebasane tepuk tangan untuk Mbak Hana dari Amerika. Yeay, luar biasa. Mata nungun sedaya. Bagus banget suaranya. Ya, untuk satu lagu langgam ini butuh latihan berapa bulan? Waduh, lama sekali. Pertama kali? Tiga. Oh. Tiga apa? Bulan. Oh, tiga bulan. Tiga jam, tiga menit. Enggak. Yang paling susah? Apa? Lokat. Bahasa Jawa. Logat. Oh, ya nek pengen, kepengen cepat bisa berbahasa Jawa. Nggih, harus setiap hari interaksi sama orang Jawa. Nggih, leres, leres. Ya, sama Mas Tri itu guru bahasa Jawa itu. Ya. Oh, nggih, okay. Leres. Yes. Okay. Namun begini, oh, ya? Mas Gareng. Dalam, Pak. Ngeten, terus. Kita wajib bangga karena ada orang luar negeri yang mempelajari karawitan dan juga langgam serta keroncong. Yeah. Itu adalah produk Indonesia. Yeah. Kita harus ikut bangga dan menghormati mereka. Namun kita harus lebih bangga lagi karena kebudayaan kita dicintai oleh semua belahan dunia.